Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shiratal mustaqim. Khairil maghdubi alaihim. Ini boleh kata tersalah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna ila Thamud akhahum shalihan an i'budullaha fa idzahum fariqan yahtasimun. Qala ya qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasanah. Laula tastaghfiruna Allaha la'allakum turhamun. Qalu tayyarna bika biman ma'ak. Qala ta'irukum 'indallahi bal antum qaumun tuftanun. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun. Ila Samud tumeka utawa maring kaum Samud. Akhahum ing keluarga besare kaum Samud. Minal qabilah disangking padha-padha sak qabilah. Ingsun utus sholihan ing Nabi Saleh. Tak utus an sedune kelakuan, maksudnya tugase mufassar bi ani abudullah. Bi an lan sedune kelakuan ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah. Wahidu tegese ngesakno sira kabeh ing Allah. Faidan mongko nalikane ngono, ketika wonten perintah kan ngesakno Allah, hum te kaum Samud iku fariqon iku dadi dua kelompok. Yahtasimuna kang saling geger saling tukaran sapa kaum Samud. Fitini ing dalem babakan agama. Fariqon sing sekelompok iku mukminuna iku dadi mukmin, maksudnya milih dadi mukmin min khini irsalihi. Dimulai saking oleh kautuse Nabi Saleh ilahim maring kaum Samud. Wa fariqon sekelompok iku kafiruna dadi kafir kabeh. Kala dawuh sapa Nabi Saleh lil mukadzibina maring para pendusta ya kaum ingsun. Lima krana apa tastajiluna kesusu sira kabeh. Minta kesusu sira kabeh cara sakniki mensegerakan kabeh bisa yati kelan terjadine elek. Kowe kok njaluk elek qoblal hasanati sedurunge njaluk apik. Ai bil adzab dikse kelan siksa qoblal rahmati ke njaluk sedurunge anane rahmat. Haitsu qultum sekirane ngucap sira kabeh ingka nama ateta nabi hakon fatina bil adab ingka namun ana apa ma perkara ateta kang paring sira ateta kang teko sira nak ing kita bi klamah ana iku hakon iku hak nak pancen apa sing mbok gawe iku hak fatina bil adab mongko ana nekakno sira nak ing kita bil adab iklan siksa dawe Nabi Saleh lawala tastaghfiruna Allah lawala tastaghfiruna bu yo jaluk sepuro sira kabeh hal tastaghfiruna bu jaluk sepuro sira kabeh apa hae apa minasyirki sanging syirik la'alakum supaya sira kabeh cara kiai kuno supaya menawa sira kabeh supaya sira kabeh turhamu nek den welasi sira kabeh fala tu'adzabuna mongko ora den siksa sira kabeh. Kalau padha ngucap sapa kaum saleh ngucape ittayyarna bika. Qalu tayyarna bika ittayyarna tegese nampa elek kita. Asluhu te dawe asline lafat ittayyarna iku tatayyarna udimat dene untuk napa ta fito ing dalem tok wis dilipat nanti tarik apa hamzatul wasli apa hamzah wasal. Eta sya'amna tegese ngrasa elek kita bika sebab anane sira bimantan wong maka sertane sira ayul mukminin tegese wong mukmin. Haisuku khitu sekirane den pacekli diparingi paceklik sapa kaum Samud almatara ing udan wajah ulan dadi kelaparan sapa kaum Samud. Kala jawab sapa Nabi Saleh ta'irukum utawi sebab eleke sira kabeh syukmukum tegese sebab eleke sira kabeh wa indawa iku menurut hukumnya Allah. Atana kana sapa wa taala kum ing sira kabeh bihi kelawan ta'ir to bihi kelawan niku al-bukhtin bukhtil matar to bihi kelawan ya wa tasawuf misami bal antum balik te sira kabeh kaum tuftanuna kang den uji sira kabeh tuhtabaruna tegese uji sira kabeh bil khairi lan apik wasyari lan elek. Tingatan ngene kula terangno masalah nubuwah. Nubuwah iku kenabian. Tiyang niku nak kafir, niku mesti ora kafir 100%. Dados omongane niku paradok ku ta'arud. Sampeyan saiki tak bedheki. Abu Jahal niku ora nemen oleh musuhi Kanjeng Nabi. Sing dimusuhi ya Kanjeng Nabi mboten pangeran. Nah kaum Samud nggih musuhi Nabi Saleh, sing dimusuhi mboten Nabi Saleh tok, nggih sajane pangeran, tapi percaya pangeran. Jadi mboten kados tiyang komunis saniki darani Tuhan sudah mati, fungsi Tuhan ndak ada. Nah riyen niku mboten.
Jadi wong ora percaya Nabi Soleh malah ngancam ngeten Soleh nak pancen kowe bener turono adab, berarti dia percaya ada faktor yaitu Tuhan yang bisa menurunkan adab. Kan lucu kan, ndekne tentang Nabi Soleh ngongkon nyembah Allah. Saiki mau nyembah Allah tapi ngongkon Allah, ya Allah uji kelayakan kita siapa yang benar, ukurannya yang kena adab, dan engkau silahkan memberi adab sing salah. Iku jadi kafire wong kafir ku paradok. Mulane kabeh mufassir sepakat nafsiri intas taftihu faqad ja'akumul fatah. Iku kabeh mufassir nak maknane ngeten, intas taftihu lamun njaluk kebenaran dadi jelas sira kabeh. Kula baleni malih iki. Intas taftihu lamun njaluk kebenaran dadi jelas sira kabeh. Faqad ja'akum. Monggo teman-teman teko kum sira kabeh apa al-fathu. Jelasnya kebenaran. Di Islam nanti sakmene gede ini, itu ora lepas sangka barokah Abu Jahal. Abu Jahal donga, ya kowe kudu ikhlas manjen sejarah itu. Abu Jahal niku religius, mulane diarani Abdul Hakam. Telukane Abu Jahal niku Abdul Hakam. Wong Islam mangkel nyeluk Abu Jahal. Abu Jahal badhe perang Badar niku ya ta'allaqu bi astaril Ka'bah, nyekeli Ka'bah. Wong dekne tukang kunci gitu, nyekeli Ka'bah teng Multazam. Kiswah Ka'bah dicekel. Ya Allah, ayyuna aqta'u lirrahim. Wa atana bima la na'rif fa akhin bil ghadat. Ku kabeh ngrungokno. Anak buah ngrungokno kabeh. Ya Allah, besok kita perang sama Muhammad. Siapa yang salah dan memutus rahim dan punya agama yang tidak kita kenal, gawe aneh-aneh, fa akhin bil ghadat. Besok harus engkau matikan, engkau kalahkan. Iku bengi sebagai perang Badar. Anak buahnya muni amin. Oleh amin kabeh. Ning Multazam. Tapi anak buahnya ambek ngenteni nek sing mati kuwe aku malah Muhammad. Dadi tetep ambek ngenteni. Jadi wong ora iso buat pangeran. Bae munamuni gedeng Muhammad ora iso gedeng pangeran. Mulane kok ayat sebagian Quran istilahno Kanjeng Nabi iku napa? Aku ngerti Muhammad, nak kowe iku susah perkara didustakan kaummu. Dawuh kan pangeran fa innahum la yukadzibunaka sajane ya ora total gorono. Wes akhirnya Abu Jahal berangkat teng perang Badar, ketemu tiang teng Akongkol. Akongkol itu satu lembah antarane Medina ambek Medina ambek Badar. Jadi walhasil itu ada lembah yang dekat ke Medina. Niku Ma'u Badrin di ini tiang Islam, lembah yang jauh dari Madinah disebut Udwatil Quswa. Sudah antum bil udwatil dunya wa hum bil udwatil quswa wa rabbu asfalam. Terus walau tawa'atum lahtalaftum filnya. Ketemu teng mriku nu kanca-kancane sing padha kafir mendingan. Kamu kan mitra saya, harus bela kita, jare Abu Jahal. Oke, jare bela engkau gak apa-apa. Abu Jahal ditakoki ngeten, niki tarik tenan. Pak Abdul Hakam, apa? Jari ini ngelawan Muhammad, udah karo ngelawan Allah. Nak Muhammadnya menuso, enteng ngelawan Muhammad. Nak tenan, nuqatilu waha, malah namin tokoh. Nak pancen ngelawan Muhammad, artinya ngelawan Allah. Wah, yura iso mah, wong ngelawan Allah. Jadi bujal enteng, gak ngelawan Muhammad. Maksudnya perkara itu semuanya ngeper. Ini ngelawan Allah, tak ngelawan Muhammad. Intinya Allah itu dibakas. Iku wong kafir dhisik. Dadi munamune ra percaya Muhammad. Tapi wedi Allah. Disebut wa isqal wa humma in kana hadza wal haqqu min 'indika fa amtir alaina hijaratan minas sama awitina bi adzabin alim. Jadi wong kafir dhisik iku ya Allah, jika Muhammad yang benar dan dia yang benar menurut engkau ya fa amtir alaina hijaratan minas sama. Kalau siap dijebloki watu saka langit awitina bi adzabin. Ayo aneh. Mulane wong ora percaya kiai ya separuh, ora iso wong percaya total. Terus akhirnya Nabi Saleh wis tengah-tengah ngene wae, mbok pangeran bono ora cara kowe ora penting. Sementing aja nantang agap. Foto-foto nantang ra nantang yo sepuro. Wis tengah-tengah Nabi Saleh. Nabi Saleh boten kados ISIS dadi boten terus nyalano tengah-tengah. Ngene lho. Kan mereka nantangnya tentang Nabi Saleh. Nak kowe sing bener, kita siap untuk nampa. Ada. Mestinya oleh muni rasa nantang ngono. Nak kowe sing bener muga-muga entuk rahmat.
Nak kowe sing salah muga-muga entuk hidayat. Lah maksudnya kon ngomong ngono ora kok ngomong lha opo nantang adab gunane. Oh, yang sebut ya qaumi lima tastajiluna bisayyati qablal hasanah. Mestine laula tastaghfirun. Terus ini pengalaman di pulau jenengan. Jadi orang ono wong kok gak religius ora. Wong kafiro ya religius. Wong kula sering roh wong abangan ra salat. Niku nak tukaran mbek kiai niku. Masuk kula boten salat iki. Nak apa ngersakno. Jenengan disiksa kena siksa. Jadi dekne sing ra salat nantang yo cek nglibatno pangeran. Wong utange akeh kasusé akeh. Nak apa ngersakno selesai yo selesai yo sing muni ngono. Wis dadi pangeran wis digawa ngalor gitu. Iku pangeran, wis nasibe pangeran ngoten. Mulane ana wong ra sabar pangeran tersinggung. Mulane Nabi Musa niku nate ndonga ya Allah, berikanlah aku satu mukjizat. Ngene ku wong nak ambek kula niku seneng. Jare pangeran, ya Musa hadza syai'un lam af'alhu li nafsi. Iku aku wae ono sing ra seneng kok kowe. Aku ora wis pangeran sing maringi rezeki sing gawe bumi gawe langit iku ono sing kembarno aku. Aku pangeran dibarno, ora disembah dibarno. Malah yus aluni nidun, malah aku dianggap dhewe pesaing. Ono wong sing kuwate kaya aku. Iku aku meneng ae kok trimo nabi yo amben wong sembah. Mulane ana wong tirakati masyarakat ben seneng kabeh. Ora pati iso ngaji, paham ya. Amatir ilmune napa? Amatir. Nah kaya kula barang wis tenang. Mencara Mustafa seneng kula malah seneng. Ngringakno syafaat kula. Jadi wis ngoten niku. Masyhur hadis qudsi niku. Hadza syai'un lam asna'hu li nafsi fa kaifa af'alhu bik. Sa Musa, wong aku sing pangerane ana sing ra seneng kok. Kowe trimo nabi. Kabeh wong kono kok. Wis biasa ae. Iku pangeran. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan. Terus dunya ila yaumil kiamah ngeten iki. Pangeran itu digawa ngalor ngidul. Mulane Quran nyeritakno wong musyrik ku sapa? Wa qala alladziina asyraku oleh mriki law syaa Allahu ma asyrakna nahnu wala abauna wala haramna min dunihi. Bareng dikandani kok nyembah pangeran jawe musyrik. Mat kowe aja men ngomong kok nyembah pangeran. Nek apa ngersakno aku iman ra? Iman. Urung ngersakno. Ya repot, pangeran itu digawa. Ana wong larat dikon keimangan. Iku lho wong larat keimangan ngene iki. Jare wong kafir-kafir, mereka melarat itu dalam skenario Tuhan, dalam rencana Tuhan. Nah aku keimangan berarti merusak skenario Tuhan. Ya wong kafir pinter-pinter. Disebut wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Qala alladziina kafaru lil ladziina amanu mune anut imu man sing law yasha'u at'ama. Bagaimana mungkin saya ngasih makan orang yang kalau Allah menghendaki dia bisa makan. Sampai dia ada makan ya kersane. Oh. Makanya kayak aku minta rugen, cara pengiran disalahno. Wong goblok ku kersane pengiran. Nak mbok pinter no berarti ngerusak skenario. Ya beno. Maksudnya beno goblok, sing kriting yo beno kriting ora oleh nglurusno rambut berubah asal kejadiannya. Oh, jadi ora oleh berubah tatanan ora oleh, termasuk berubah goblok jadi pinter ya ora oleh. Marat jadi sugih. Kuwi wong kafir. Nek sing ngomong wong kafir iku salah, nek sing ngomong Islam bener. Karena wong kafir ngomong mesti go ngeles. Paham digo napa? Ayo sih wong kafir. Dadi munamuni sithik Allah yo ora oleh. Perkarane Allah yo dimanfaatno tiyang napa? Kafir. Wong kafir sing medhit gak gelem sedekah piye? Qala alladziina kafaru lil ladziina aamanu anut imu ana ta make imangan kita. Ngeke imangan man ing wong sing lau yasha wa terus malah nabi ini tuh mari in antum bila fi dzalal mubin. Pikiranmu sesat, keliru. Cara berpikir Anda itu keliru. Mestinya sing wis di skenario melarat ya ben nah, gak kewaco to. Iku mau Nabi sallallahu ngajak dakwah kon nyembah pengiran, malah jare kaum Nabi Sulaiman ini tak ngenteni keputusane pengiran. Nak ya Allah endi sing bener paringi selamat, sing salah paringi wong ora percaya pengiran kok nglibatno napa aneh to. Yo aneh ora percaya pengiran kok nglibatno. Lah Abu Jahal termasuk niku. Terus sing diceritakno pengiran teng kene surat Anfal wa ifqalu wa huma in kana hadza wal haqqo min 'indika fa amtir alaina
hijaratan minas sama abitina bi adzabin alim Abu Jahal. Niku diceritakno Quran nganggo redaksi sing luwih fusha. Nak teke Abu Jahal ngomongin ngoten wae. Ya Allah, kula apal teke ayyuna aqta'u lirrahim ba'atana bima la na'rif fa'akhin bil ghadat. Ya Allah, besok yang paling memecah rahim. Mergo Nabi Islam dianggap memecah napa? Rahim karena merusak merusak napa? Tren. Maka harus engkau bunuh. Tenan perang Badar isuke Abu Jahal mati. Akhirnya wong akeh sing Islam mergo percaya dongane. Lah ya mulane wong iku ora oleh. Abu Jahal iku ngono-ngono iku dadi kebuka Islam perkara nek ketok bener Islam ku bar dongane sinten. Nabi Muhammad lahir sing rumah Abu Lahab, kuwi ora melok rumah. Lare sing tok syafaat dina Senin Abu Lahab taruhin sing ana hadis sahih. Abu Lahab kuwi jek arep-arep kono dijamin hadis sahih. Abu Lahab lahir Abu Lahab suwun saking senenge budake suwe bal Islamiyah dimerdekakno kon ngrumat Kanjeng. Kowe mulutan malah sing tok dhuwit ora urus. Arep-arep. Ya muga-muga entuk, tapi ya muga-muga ngono. Golekno hadis sahih kangelan. Jenenge seneng urun ora kok entuk, seneng kok entuk. Enggak aneh wong seneng kok. Entuk senenge urun, seneng kok. Ane Bapak Rian niku boten urun nek mulut ndang pengajian mah, nek gelem mulutan sing kene. Iki ngono kok. Ya pantese wong senenge urun. Seneng kok entuk. Ya, tapi oleh wae Kanjeng Nabi jembar rahmate muga-muga disepuro ngono ae rasa bocor-bocor. Jadi eling-eling itu, terus wong kudu ngaji. Jadi wong ora percaya pangeran ora iso. Senajan to percaya sing gak diatur syariat itu liar. Kalau baleni malih percaya sing gak diatur syariat itu nopo? Liar. Jadi aliran macam-macam mergo ngibadah mbek pangeran tanpa ilmu. Mulane sebagian hadis pertama sing digawe Allah itu akal. Nah sing hadis sahih kan kolam itu pulpen. Sebagian riwayat itu akal. Mergo lewat akal Allah disembah, lewat akal wong ngerti halal haram. Ya wong ngerti napa? Halal haram. Terus akal butuh riwayat. Nah is riwayat wong roh paradoke akal iku ngono nggih. Wong roh paradoke akal. Misalnya kita sampean saya kita bedheki, Qabil itu lahir teng pundi? Swarga. Habil lahir ning ndi? Iklima ayu lahir ning swarga. Labuta elek ning ndi wala-wali zaman Nabi Adam kon ngawekno lah kawin mbek dulur agak oleh saiki mesti dulur generasi pertama gelem ra gelem rabi ambek ben ketok beda mbek Allah digawe syariat disilang iku sing kelahiran donya dirabekno kelahiran swarga dirabekno kelahiran intine iku kok Habil sing rapati ganteng untuk iklima ayu Qabil ganteng tok labuda. Weleke gedhe ora ora. Tapi intine sing kelahiran swarga dadi wong sing gerakno dadi ahli neraka. Qabil kelahiran swarga gawe gerakan menuju neraka. Habil kelahiran dunya gawe gerakan pangeran. Dadi butuh riwayat. Allah mending dunya kadang gawe paradok. Ya semua pangeran rasa bawara yang pangeran bawara. Nabi Musa di rumah Fir'aun, jadi nabi. Padahal dipakani bedanya. Musa Samiri cilik kelaparan di rumah Jibril. Jadi Musa Samiri di rumah Jibril, jadi Musa Samiri di rumah Fir'aun. Jadi nabi. Rasa takon, ya falu mayasa. Mulane ilmu hakikat ku ana naguman masyhur ilmu hakikat ben wong ora percaya amal, ora percaya lingkungan. Wa Musa alladzi rabbahu Jibril kafiru wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalu ta rasul. Delok le Musa Samiri di rumah Jibril dadi mursal, dadi wong kacau, dadi wong rusak. Sing Musa di rumah Fir'aun dadi rasul. Sing rasa apa ora ono sing royo kepen pangeran. Iki senine pangeran ngono. Wis ora usah takon. Jajal orang fikih, mangane barang haram, jadi di rumah Fir'aun mesti sebenarnya dia nakal makanan haram. Ya nak pangeran iso nyeteri lho, pangeran apa warai aja kepen. Mangane kita iman di syariat, ya nak pakanan halal pengaruhnya gede, pakanan haram ya pengaruhnya gede. Ya wis ngono cara hukum. Tapi rasa kok terus-terus no mesti lho, mesti kira pangeran yo mesti.
Terus terakhir ditutup aki-aki ngono. Terakhir aki-aki ngono. Dari gue semua bau. Jadi kudu ditutup aki-aki. Yes pangeran ngoten damel dunya ngoten. Mekah jadi kota suci. Kota suci, kota paling disenengi Nabi ku kota Mekah. Tapi kota penduduknya paling mangkel Nabi Mekah. Mulane Nabi nak Mekah, aku seneng banget kowe. Sayang penduduk iku ngusir aku. Jadi pas ninggalo Mekah Nabi cek haru delok Mekah. Wa inna kila ahabbil bilad ilayya. Kowe ku negara paling tak senengi tapi wa inna qaumaka akhrujuni tapi kaum mengusir aku. Akhirnya aku yo mirip. Lah ya mestine kan kelas afdhalul khalqi didakok afdhalul biqa. Wong paling apik didakok bumi paling mesti ini. Tapi ning bumi paling apik iki ana Abu Jahal, Abu Lahab dan teman-teman sing ngusir Kanjeng. Akhirnya Nabi manggon Yasrib. Yasrib iku nggon begejik. Jadi akeh setan. Mulane kiai sembah setan yo ana sanate negeriin Yasrib nggon setan terus dibuat Kanjeng. Jadi Yasrib nggon setan. Nabi dipindah nang Jufah. Tidak terjufah, suwe-suwe itu dari Dal Khulaifah. Kono jek ana cincin beling terjarine terkenal itu ditangkap Sayyidina Ali dicancang ning sumur. Terus wong ora darani Dal Khulaifah, darani Bir kok. Ali, itu bir sejarah. Tapi ora usah dukun, Pak. Wis ora ora tapi ora belane Dal Khulaifah. Itu mestine kan istilah resmine Dal Khulaifah, tapi wong darani Bir. Tapi nek yang Mekah jenenge Abar Ali, Abar itu jamae itu Bir. Terus wong gamane darani apa? Bir. Iku pengen. Nabi sing afdhalul khalqi ditakok teng pundi? Ditakok teng Yasrib. Ini semua kersane pengen. Mane ulama debat bumi Madinah mbek Mekah afdhal ndi. Jare ulama hadis afdhal Madinah. Piye-piye ana turba sing dhammat azuma Rasulillah. Ora iso lemah sing nglindungi Nabi sing dadi tempate Nabi afdhalul khalqi kok afdhal Mekah ra iso kudu afdhal Madinah. Tapi dari ulama-ulama sing umum ya ora pokoke tanah iku Abdul Mekah. Lah Nabi Abdul Khalqi ditakok tanah ndi? Ya tanah Madinah. Sing ana Abdul Khalqi kok ora apik ndi? Apik sing ono. Wis pokoke ora harus ora pernah bingung lho. Jadi apa ada tradisi ngoten. Lan ketika ulama-ulama ana hukum ya hukum dadi hukum fikih. Tapi bariku ana ilmu hakikat. Ilmu hakikat itu kabeh ora mesti. Ya kabeh ora mesti. Hamzah itu seneng wong paling disenengi Kanjeng Nabi. Dipateni Wahsy. Wong paling digedhingi Nabi ya Wahsy, mergo mateni Sayyid Hamzah. Tapi pangeran nganggo hake dadi pangeran, Wahsy diparingi hidayah. Terus Nabi akhirnya biasanya Nabi nang Islam seneng, tapi nek Wahsy ngeluh. Si wis Islam tak tampa, tapi aku njuk sitok. Napa ya Rasulullah? Pokoke nek aku kudu mlayu. Kok Nabi ku gak siap roh rai itu. Wah, kok iling-ilingan mbek pamane sinten? Set. Itu angkara Nabi badhe liwat mlayu ora malah sowan, mlayu. Jadi ana sahabat pelayon nganti iya Mas, ya Nabi badhe liwat mlayu dene. Mane rapati iso ngaji lah, ngaji piye kudu mlayu. Iku Mas. Ya ana unik-unik ya mesti ana, dunya unik ku ya mesti ana. Akhire Wahsy sumpah, masyhur sumpah Wahsy. Ketika Nabi wafat, terus Abu Bakar jadi khalifah, ana wong ngaku nabi, jenenge Musailamah Al-Kadzdzab. Ana sing maca Musailimah Al-Kadzdzab. Wan maca jeneng ping pindho, mari ra KTP-ne, kiai beda-beda. Tirmidzi, Turmudi. Nak kiai mriki maca apa kiai, Pak? Tirmidzi apa Turmudi? Turmudi apa Turmudi? Tirmidzi. Kiai mu maca. Oh, Kak Tirmidzi. Nak Musailamah cara kiai-kiai Musailamah ta Musailimah umumnya. Oh, saya lamakan dari, woi. Aduh, saya lama, harus semua jam saya. Karo KTP deh, nah, mana tak foto yang video, kamu saya lama ya. Bodoh roy. Macam nak sedang Arab ni, macam ni, soalnya orang semua cakap hadasana akil, jadi itu ukil, wakil ke akil ya. Sedang Arab itu saja. Hamidi ya, Humedi ya, Zabidi ya, Zubaidi ya. Bodoh raro. Terus dari Wahsy, aku sumpah mbek pangeran, fakama aktul ahabban nas ila Rasulillah. Aku pe mateni abghadul khalqi ila Rasulillah. Jadi aku bar mateni api-api wong sing disenengi Nabi, aku kudu mateni elek-eleke wong sing digedhingi Nabi. Mulane
Rata-rata riwayat darani sing mateni Musailamah al-Kadzdzab sinten? Wahsy. Hukum bayar kafaroh tahu mateni wong sing sangat dicintai. Jadi paham ya, terus itu sejarah. Itu semua pangeran kersane. Khalid bin Walid itu elek-elek wong, mergo mateni wong Islam akeh. Perang Uhud nganti kalah kaya ngono iku mergo strategine sinten Khalid bin Walid. Kok bareng wong kafir kalah, Khalid bin Walid muter gunung Uhud. Embo-embo kalah. Lah sahabat ya ana sing kaya kowe-kowe ngene iku bareng ghanimah diculno, rugen-rugen terus do medun. Sahabat ya ora kabeh pinter ya ana sing ngawang bareng jenenge wong akeh. Wis menang wis muter jebule Khalid muter tok, muter munggah gunung. Sahabat sing kon Nabi ni dhuwur gunung medun. Ujung-ujunge njupuk napa? Ghanimah. Nek seneng duit kira usah isin dhisik sahabat ya seneng duit. Tapi akhirnya jadi coba, Pak. Ya akhirnya jadi apa? Kalah, Islam kalah. Tapi Khalid itu akhirnya masuk Islam. Perkarane ya Allah Muhammad itu Rasul tenang. Perintahnya dilanggar sidik, kowe ndadekno Islam kalah. Berarti Muhammad itu Rasul tenang. Akhirnya masuk Islam. Tapi bar materi Islam akeh. Nah, dia disumpah, ya Allah sebagaimana saya membunuh orang Islam banyak, saya bersumpah akan membunuh orang kafir banyak. Nah, dia jadi panglima Islam sampai dilareni Mbak Umar. Umar sekarang terengnya wong. Khalid kemarin dipensiun. Kok terlalu banyak pembunuhan. Berarti jadi khalifah. Jadi dia jadi panglima perang itu terlalu banyak. Sampai akhirnya keliru ya bolak-balik. Yang harusnya enggak boleh dibunuh, saking semangat itu kok. Sampai mati kan nangis, ginjalan nangis Khalid bin Walid. Perang tanding mbek wong Romawi kabeh menang. Nangis memang. Mergo dene mati teng tempat tidur. Khalid pun mati teng omah. Ya Allah Gusti cek jenengan mboten purun nyahidno kula. Kula niku perang semangat itu ben mati. Saya kok kula saged mati teng kamar. Dadi anake nangis kaya napa bakon nangis jebule dene nangis perkara mati ning. Lah ya sing perang arang-arangnya langsung mati pirang-pirang. Perang bolak-balik mulai zaman kafir sampai zaman Islam perang terus deh. Sampai Futuhat niku tesih derek perang Futuhat. Tapi matine teng tengah. Ini terus kersane pangeran wis. Difahami terus wong kafir sejati iki jarang tetap melibatno Allah. Lah Allah itu yo misteri, lah wong kafir iku ngeklaim cara pandang dene diridani Allah. Makane ya wong kafir lah muni napa? Anut imu mallau yasha wa atam. Sebagian lau sya Allahu ma asyrokna nahnu wala abauna wala haramna min dunihi. Jadi kabeh melibatno Allah. Semenjak itu terus ono pepatah sangka Sidina Ali masyhur. Akhirnya dadi kalimatu haqqin urida bihal batil. Omongane bener tapi maksudnya elek. Kalimatu haqqin urida bihal batil. Omongane bener tapi maksudnya. Terus akhirnya kaum Nabi Saleh ya sami ngomong qalu tayyarna bika wa bimam. Kita itu melarat itu mergo kowe, jek wong banget kowe dadi melarat. Itu kali zaman saat ini yang nyalano pesantren, wong nak mondok itu mari melarat. Orang duwe ijazah, rata-rata santri ora iso kerja. Iku ayo keliru. Santri ku melarat terus wong tuane melarat. Melarat tidak kok pondok. Lah rata-rata tetep melarat. Jare santri sing marahi. Nah, misalnya sing mondok anak Abu Rizal Bakri ora melarat. Tapi wong enak wae saiki ngene. Lah anak ngene iku bener. Anak Abu Rizal Bakri mondok, anak Yusuf Kala mondok. Jong mondok dadi melarat iku jenenge pondok marahi. Sedurunge wis anak Mustofa, anak Rukin. Sedurunge wis melarat. Saiki sing melaratno pondok ta wong tuane. Terus diterusno kan. Tapi wong mau delok wae mondok iku marahi. Aneh wong saiki. Yang agama mesti dadi tersangka mari melarat terus kunane kuno. Dise Nabi Saleh dituduh kita melarat iku mergo kowe. Ana kita dadi kiai mesti tuduh mari gak maju kuwi wis rido. Sekarang mulai dhisik wong nggawa agama dituduh mari miskin. Ya mari napa? Miskin kunane kuno. Ya sik kudu rido. Kira rido pangerane disangka tenang kok kowe ora rido. Pangeran wae kate sering aku sing pangerane disalah paham iki terima Musa salah paham kok geger dari pangeran. Malah Musa diterangno. Nabi Ibrahim ge sami. Nabi Ibrahim tukang nampa tamu, angger tamu kelaparan digawe teng padang pasir. Suatu saat dia tamu wong umur 80 tahun, Majusi.
Jadi keimangan sapi piring dari Nabi Ibrahim bisyartil Islam, tapi kowe syaratnya kudu Islam. Balik wong Majusi ini. Mboten kula nak kan Islam tetep mboten purun. Balik. Pas balik kanan Allah dawuh Ibrahim, wong iku umure pira? 80 tahun Gusti. Njaluk mangan kowe lagi ping pira nebis pindah. Lah ya 80 tahun tak keimangan, senajan to dekne Majusi iki jaluki pisan kok ora oleh. Akhirnya Ibrahim muda, Majusi tanpa syarat mangan. Mangan. Lah ya jaluk mangan kowe lagi bisa kok nganggo syarat. Akhirnya Majusi bareng mangan tak kok. Kenapa engkau berubah pikiran? Jadi Majusi ya pinter. Gak mau pangeran. Ibrahim akhirnya Majusi ini asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasul. Kowe rasul tenan. Nangis Majusi cek perhatiane pangeran be aku. Padahal aku napa? Majusi. Kira masih Islam. Iku pangeran. Tapi rasa di jargon yang puasa menghormati tidak puasa, yang tidak puasa itu edan. Oh, soalnya jargon yang puasa menghormati yang tidak puasa. Kalau ke warung disuwe wong poso dari saiki jargonnya diwalik, yang tidak yang puasa harus menghormati yang tidak puasa. Ngajak gendeng bareng. Dhisik kasusnya Nabi toleransi mbek non muslim orang ngene iku. Urusane mau perkara pakanan itu sepele. Tapi nak perkara nglanggar hukume apa wis kunane ku Nabi ora sapi-api wong. Niku nate dipakani tiang-tiang kafir, Saiba Utbah niku bareng Nabi kelaparan itu dikai ifkon min inabin dikai sak dompole napa anggur. Niku sing ngekek mangan nggih musuhe Nabi ya didahar bismillahirrahmanirrahim dipangan. Bareng dipangan mos bismillah. Candal lembe Saiba jenenge Adas iku kaget lho. Ono wong maca bismillah ora tau krungu bismillah riyen belum pernah didengar bismillah. Akhirnya atas dadi candaleme wong kafir Islam. Islam napa jenenge sukune Nabi ku diambung. Napa jenenge sukune Nabi ku diambung. Mulane tiyang-tiyang tasawuf biasa ngambung tangane guru, ngambung sikile guru. Mergo atas ku ngambung sikile Nabi. Lah saiki wong sing rapati ngaji ku disebut bid'ah. Lha iki perkara kowe. Ada suruh repot saiki kowe percaya. Soalnya kalau nak takut hidup apa enti gitu, ya bila ya menengah kalau ngambung ya no hadisnya, nolak nambung ya no hadisnya. Mungkin kalau mau salaman, dibanyakan nggak jarang salaman. Sahabat sing purun salaman ke kata, sing menolak ke kata. Abdul bin Mas'ud bukan purun salaman. Alasan aku gak seneng orang Islam di Jepang, aku bodoh mukminnya sak derajat terus nyucup nyucup. Nah, kan salaman mesti dicucup ya. Nah, rugen Mustafa oleh salaman kan bodoh raniat nyucup aman maksudnya apa? Nah kalau pulau kan cara pulau pura kan Mustafa salaman kan nyucup orang dibolak-balik Pak. Cara Jawa Timur pulau ngene-ngene itu mantu sido kiri, jadi sido kiri itu bingung. Mereka salaman itu dibolak-balik. Terus kamu tuh waduh kesel tuh bolak-balik. Kak kulino mulya dimulyakno kan ya bingung. Biasane kene dibaro rugen Mustafa. Turu-turu dhewe so dibar-barno dihormati berlebihan kan bingung. Memiliki biasa pas sudah motor kalau itu karena orang yang berhormat terus dihormati kan bingung. Uwais Al-Qarni bisa salaman di Batan Purun. Alasannya masyhur makalah Abdul bin Mas'ud fitnatan litabek wa fitnatan litmatur yang diceritakan Imam Ghazali. Wong disowani, wong diluk wis mari netok. Sing hormat dadi sing dihormati rawan ujug, wis ora usah sowan. Itu yang termasuk madzhab yang saya pakai. Tapi tidak semua orang Islam baik loh pakai madzhab itu. Lah ya ora pisowanan berarti dilatan litabek wa fitnatan litmatur. Sing ujug dadi sing dicucuk rawan ujug. Ujug ku sombong. Terus gue banget wong hikmah daripada ngono serasa salaman. Tapi kalau disetujui, ono salaman kalau setuju. Piye-piye itu sunnah yang Nabi ngendikan wong nak salaman itu jeblok dosane ngene. Ya nak ra ujug. Lah akhire ulama darani ya nak sing ora ujug. Lah kiai sing purun salaman yo dianggap sing wis ora ujug. Akhire kula tengah-tengah kadang salaman kadang ora. Dadi nek ditakoki Abdul bin Mas'ud, "Ha kok salaman? Kula sering boten." Lah ada takok Abu Bakar. Abu Bakar kan seneng salaman. Wong sing riwayatno hadis nak salaman nyeblokno dosa den. Kok ora salaman kan? Sering. Tengah-tengah. Wis tak pikir dadi sapa-sapa tak pikir dadi semadzat. Cara kaidah usul fikih al-khuruj minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu sun. Jadi melok kanan, melok kiri. Perkara ngono wae. Tapi masuk akal to. Wes Al-Qur'an jasa salaman mboten pur.
Masyhur. Tapi bukan karena sombong, justru menghindari sombong ini. Ya mau wong salaman ndak beliau kan mesti nyucuk. Padahal dia ra menangi nang salam templek. Cara menangi malah menghindar ini. Ya aku mau, enggak semua orang itu baik. Kadang ono wong musuh tok, ngerti nak wong do nyucuk, ngarepe pejabat ngetokno nak santrine nyucuk kabeh. Lah akhir-akhir itu anu ngerti nyucuk, malah bingung wong akeh. Wis tak barang nak berlebihan mesti elek. Sampai wong sepuh nyucuk, akhirnya lafar kok benal kafir wal mus. Kira ono pejabat kafir itu diucap ajarane anggere wong sepuh. Akhirnya ajarannya ditafsir. Nah, ambil wong sepuh, soleh, dicucuk. Nara soleh, ra dicucuk. Lahirnya wong suudzon, itu tuwek tapi fasik mau nyucuk. Repot akhirnya digawe ajaran itu berat perkarane. Lah yo ajaran tafsir, nak tuwek soleh dicucuk. Nara soleh, ra usah cucuk. Lah sing roh sapa soleh ra soleh? Akhirnya gak repot ya. Pokoke nak sepuh cucuk. Akhirnya ditafsir meneh. Fase kelas penting gak kafir. Ono kafir barang malah. Nah ini biasa mawon. Dawe Imam Syafi'i, dawe Imam Bukhari biasa wae. Nek wae salaman ya salaman, wae ora ya ora, wae nyucup ya nyucup, wae ora ya ora. Riwayat Nabi nyucup ya bolak-balik, ora ya bolak-balik. Kan masyhur Nabi itu kalau keluar dari rumah, semua sahabat berdiri. Duka Nabi, la taqumu kama taqumul ajim. Kalau saya keluar kalian jangan berdiri. Jangan menghormati saya kayak raja. Saya ini tidak raja. Duka Nabi. Akhirnya sahabat Nabi milih coba terngatek. Jadi Sayyid Hasan masyhur. Wa innahu la ahabbul khalqi ilayya. Rasulullah itu makhluk paling saya cintai dan saya ingin sekali kalau beliau keluar saya ingin berdiri. Tapi kita tidak berani berdiri karena tahu Nabi itu tidak senang kalau kita berdiri. Akhirnya menangnya, jadi akhirnya malah lucu kan. Presiden, menteri, atau konstituennya do ngadeg nang Nabi Abdul Khalqi do ngadeg. Jadi sampai jadi diprotes sampai wong liya ora ngadeg. Sajane kepengen tapi duka. Nabi nang ngadeg. Wis ngono terus berjalan puluhan tahun. Tapi suatu saat di Madinah itu ada Sa'ad bin Mu'adz. Sa'ad bin Mu'adz itu orang terpandang di Madinah. Dia Sayyidul Khazraj, orang pinter. Sahabat ana Sa'ad bin Mu'adz sesuai ajaran Nabi do menengah agak ngadeg. Nabi itu kok kumu ila sayyidikum. Ayo do ngadeg hormati. Waduh. Ada sahabat yang ngadeg kan ada sahabat yang ngadeg kalau makanya dari Fathul Bari yang nyari kitab Bukhari mengatakan orang yang anti ngadeg adalah yang berlebihan juga salah. Biar Nabi mutus wong kon ngadeg ning Sa'd bin Mu'adz kumu ila sayyidikum. Faedah kedua adalah orang mengatakan Sayyidina itu boleh karena Nabi mengomentari Sa'd bin Mu'adz kumu ila sayyidikum, kumu ila sayyidikum, maring tuan sira kabeh. Berarti menyebut Sayyidina itu boleh. Buktinya Nabi ngendikan Sa'd bin Mu'adz sayyid. Tanpa atau tiang-tiang sing umroh sing haji, sampean delok teng Misfalah. Ajene toriku Sayyidina Utsman. Kan ora toriku Utsman tulisane lho. Ayo delok sing biasa umroh. Wong Wahabi lho jare sing celok anti Sayyidina. Tulisane toriku Sayyidina Utsman, toriku Sayyidina. Dia kalau tak dulu ngambil tak foto, Wahabi kok nulis Sayyidina gitu. Lalu sampean tuh ayo siapa biasa haji, itu lah nengka kawasan Misfalah, jenenge Toriko. Mungkin orang muni orang tahu rono. Ya wis biasa wae, akhirnya biasa ngeten kita muni Sayyidina biasa, ora usah muni yo. Biasa. Buktine ora ono syahadat nyebut Sayyidina, mbok wong paling pesantren gak ngarah syahadat nyebut Sayyidina. Ono syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana la ilaha illallah Muhammadur wabe sak dunya la ilaha illallah Muhammadur ya ora ono sing protes jangkar iku langsung Muhammadur Rasulullah ya ora ono. Artinya kita jangkar ya bolak-balik muni sayyidina. Lha iku dawuh Imam Bukhari urip sing biasa wae, nek biasane ngono ya ngono ora ya ngono wis pokoke yang terus gak berdoa ini biasa. Nek ono mati dari Imam Syafi'i kita teko ya apik ora ya apik. Ha kadakan ulama dhisik ngono kadang teko ono ulama top Las bin Sa'id itu kancane akrab mati takoki. Mboten tindak mboten. Kok mboten nyolati jenazah? Gak lagi ra kepengin. Lho niku kok kancane akrab jenengan. Ora kepengin kok. Jadi ulama dhisik lucu-lucu. Jadi biasa cara yen misalnya Mustafa mati kalau tanggane lara teko biasa. Gus ora teko Mustafa santrine. Ya ora kepengin kok teko. Paling mau takut. Soal nyolati ta ampun ya wis apik cuma. Nang Indonesia perkara ulama dhisik biasa.
Jadi nunjukno nek iku fardhu kifayah. Nggih nunjukno nek iku fardhu kifayah dilakoni sebagian liyane wis kula mangkel ana teng narukan lah teng budi-budi kadang ya gelo tapi alhamdulillah do nurut nang. Wonten Gus disolati gelombang pertama, gelombang kedua bareng kula dugi, gelombang ketiga diimami Gus gak rumah imami. Mungkin to sih Gus terakhir. Berangkat ya jenazah, rata imamnya aku malah rata dungan. Lagi ngel-ngel mau berangkat ya mana ada. Itu berarti nganggep imam pertama, kedua gak mandi, punya uang sudah. Akhirnya kiai sing imam pertama dia Gus cocok berangkat. Mangkel wong lu tentenan lu opo. Nah berangkat. Ya kadang-kadang lagi buruan. Kadang-kadang mau menduga Gus Pak gak kerso cucu terus. Nah, tak imami. Jare iki mboten ada. Lha kok barang gak berdoain kadang iya kadang ora. Lha iku Rasulullah itu seperti itu. Barang gak berdoain mesti ya kana wa'ul af'al, mesti gayane ganti. Nabi berkali-kali duka nek ana wong wedok lunga tanpa mahram itu dosa gede. Tapi berkali-kali juga ana wong wedok rombongan akeh tanpa mahram Nabi yo pareng. Mane jare ulama nek ana wedok haji tanpa mahram boleh asal bersama orang. Iku Nabi ngono Nabi. Wis pokoke angger barang gak berdoain mesti ya tanawwa, mesti gitu. Nunjukno inna fi hadzal amri fushatan bahwa dalam urusan ini masyhur zaman dulu teng Muwatta karena Imam Malik setelah cerita sekian wa fil amri fushah dan dalam urusan ini banyak kelung. Jadi wis pancen ngoten. Ini ben sampean ngerti. Jadi ben sampean ngerti hukum Islam liyane sing fardhu ain. Liyane haram albattah haram murni utawa halal murni iku mesti ana ya tanawwa. Lan Imam Bukhari dibab ngeten, kenapa Imam Bukhari darani kitab paling alim sak dunya sakwise Quran. As-Sahihul Kutub ba'dal Quran nopo? Imam Bukhari. Niku nak ngendikan ngeten, kula niku apal. Misalnya Kitabus Salam. Kitabus Salam Nabi Imam Bukhari cerita betapa pentingnya salam. Misalnya Nabi ngendikan ala adulukum ngene terus senak kowe mbok lakoni kowe dadi padha senenge tahabbub. Napa ya afsus salam benakum. Kamu harus menyebarkan salam. Akhirnya sing nglakoni wong Betawi, sampai Cina Betawi iso napa? Salam. Assalamualaikum, salam. Padahal wong Cina, saking terkenal salam teng napa? Tapi setelah itu Imam Bukhari ngendikan gini, setelah bab itu beliau ngendikan gini. Babu qaulir rajul marhaban. Babu qaulir rajul marhaban. Terus cerita, Rasulullah itu kalau datang dari pergi, itu jujuk dalam Sayyidah Fatimah. Ketika ketemu Sayyidah Fatimah, pertama yang dikatakan Nabi apa? Marhaban bibnati. Artinya tidak ngendikan salam tapi marhaban. Oh marhaban dong bisa selamat. Yo marhaban. Ya wes akhirnya Sarah ngerti yo maksudnya enggak selalu salam kadang yang ngendikan marhaban. Terus bariku cerita Sayyidina Ali Nabi pas gerak Sayyidina Ali nili. Bareng nili Nabi Sayyidina Ali keluar dari rumah sahabat itu ora salam. Assalamualaikum ya Ali gak langsung takok. Kaifa bi Rasulillah. Alhamdulillah asbaha bi khairin. Intinya dalam kondisi tertentu orang tidak mungkin salam dulu. Dalam keadaan gitu orang mesti tanya Rasulullah piye kabare? Sayyidina Ali jawab alhamdulillah asbaha. Ya intinya ya salam itu baik, tapi ada momen-momen yang orang itu pasti tidak salam. Tapi aja ganti wong Jawa Timur, jauh urip jong. Lho jauh urip to. Ora salam ropo. Bareng ketemu suwira, lho jauh urip. Bojomu cek iki, urung mbok ganti. Parah, udah timur parah, yakin parah. Enggak ada bojo apa belum? Bojomu cek iki. Malah anak teng Jawa Timur elek, kaji-kaji takoke anak piro iku gak tren. Takok anak piro kuno, takok bojo piro. Parah. Tapi kamu ndak usah fatwa bahwa salam bisa diganti selamat pagi, itu keliru. Loh, beda loh ya. Perilaku tadi hanya sebagai perilaku, tapi kamu tidak usah fatwa bahwa salam bisa diganti. Itu salah besar dalam usul fikih. Usul fikih itu hanya mengatakan bahwa pilihan salam itu tetap sunnah, nggak fardhu ain. Dan untuk menunjukkan akrab, Nabi pernah ketika ketemu Sayyidah Fatimah langsung ngendikan marhaban bibnati. Ya kamu tidak usah mengatakan marhaban menggantikan salam, ya tidak usah seperti itu ya biasa saja. Misalnya Nabi salaman ya kita katakan salaman itu baik. Tapi kamu tidak usah mengatakan yang tidak salaman gak anut Nabi. Lho sing kadang ra salaman yo Kanjeng Nabi rumangsamu sapa? Rumangsamu sapa sing kadang ra salaman yo Kanjeng Nabi rumangsa. Mulane Imam Syafi'i ngamuk.
Lho rumangsamu sing melanggar iku sapa? Paham ya maksud? Kamu harus salam dan pilihannya hanya assalamualaikum. Lho sing ngendikan marhaban bibnati iku rumangsamu sapa? Mulane ngaji, paham ya? Tapi Nabi, bukan gak berdoa itu Nabi ya buatan konsisten. Masyhur sahabat anut Nabi, Nabi sholat mau jadi surat doa, wah anut Nabi gaya. Jadi Mu'adz bin Jabal gaya ngimami kaumnya mau jadi surat doa. Alasannya ya anut Nabi. Wonten tiyang mufarokoh mereka pengurusi ontane. Mu'adz ngamuk, nafaqah fulan, gue munafik tak imami kok mufarokoh. Bareng matur Nabi sing damuk Mu'adz. Ayo gue piye saja. Kia toat. Imami sing cepet sakit wong-wong. Mu'adz puwede ape matur sing dibela malah diamuk. Gak kena ditebak Nabi. Nah, jajal gue misalnya tukaran dengan Mustafa. Wong nyangka kan Nabi bilang Mustafa ra mesti. Jenenge Mustafa wong pilihan lho. Wong kok GR sing pilihan ganti Nabi tok. Jeneng kok apa? Mustafa saya terjemah wong pilihan. Kowe wani jeneng diterjemah. Mustafa wong apa? Ya misalnya ada orang Mustafa, Mbak Karmen sowan. Mono kan PD Mustafa jeneng Arab paling Nabi itu seneng aku. Gue sitok jenenge Karmen baru. Sowan ra mesti Mustafa. Wong pilihan, lho aku. Ora kowe. Malah repot ora mesti. Paham ya, itu sampai penting ngaji gitu. Terus Imam Bukhari itu sering mentabwib secara acak nunjukno an-nafil amri fushatan. Imam Malik sing aran Muwatta nggih ngoten. Sering cerita mau nunjukno an-nafil amri fushah bahwa dalam urusan ini ada nopo kelonggaran. Apalagi di bab haji. Ya di bab haji ku masyhur. Ya Rasulullah armi qoblaan akhlik, ya Rasulullah akhlik qoblaan armi. Wes pokoke Nabi sekian pertanyaan, semua dijawab if'al wala harat nopo if'al wala ndak apa-apa lakukan, ndak apa-apa lakukan. Dari sekian variasi pertanyaan Nabi jawab if'al wala harat, lakukan dan tidak ada masalah. Mergo fil amri fushah, ya napa fil amri fushah. Sama saja kita bedai, tawaf numpak kuda mbek tawaf mlaku apa ini? Kabeh ulama ijma' apik mlaku. Padahal ulama tarikh sepakat Nabi pas tawaf numpak unta. Akhirnya Imam Nawawi ngendikan lho soal Nabi numpak unta itu wajib kanggo Nabi nggo nunjukno nek tawaf numpak iku sah. Tapi fadilah tawaf tetep mlaku. Padahal Nabi pas tawaf numpak. Jadi fi'lun Nabi ku nunjukno oleh. Tapi ra iso dadi sunah selawase perkarane ra ngarang ana fatwa numpak unta luwe apik nak tawaf ketimbang mlaku. Sehingga Ka'bah kebeken unta. Perkara ini sik Nabi tawaf numpak. Wis ngono Nabi menunjukno an-nafil amri fushah bahwa dalam urusan ini longgar. Hikmah apa? Umpama Nabi mboten nate numpak unta, wong sing di kursi roda sing digledhek bingung golek dalile apa? Ora mlaku dhewe kok tawaf disuruh wong. Ya dalile Nabi tau tawaf numpak. Iku artine Nabi ra gak mlaku tengok-tengok, ontane sing aku gak saiki wong didorong, ya tengok-tengok sing mlaku. Nah, alhamdulillah. Lah mulane ngaji, mulane ora ngaji ku ruwet. Wong ora ngaji wong Nabi nglakoni terus dianggap sunah iki sunah Rasul. Iki sing ora sunah Rasul sapa ngajimu akeh aku. Mungkin apa Arba'in Nawawiyah bulet. Ya yo nang jare Imam Malik an-nafil amri fus. Nggih an-nafil amri Jabir bin Abdullah nak salat ning masjid. Iku Jabir sing terkenal sahabat. Niku nggawa serban, nggawa jubah dicendalno ning gone pager. Terus salat mau sarongan tok diiket ning gulune. Diiket ning gulune koyo celek ngono supaya. Padahal dene sahabat munasabiqin al-awwalin. Salat Allahu Akbar. Tabiin itu sakit sing engkel salat serbanan nganggo jubah soal ngenyak Jabir. Sahabat kok salat gak nganggo kesunatan rida amamah macam-macam. Ngamuk Jabir. Aku jarak sholat ngene iki liyaro kal ahmad mislak liyaronil ahmad mislak ben wong geblek koyo kowe ben roh semua maksudnya geblek sepundi kowe serbanan jubahan perkarane iki saiki Islam wis jaya sehingga kowe kober serbanan kober jubahan zaman aku awal Islam iku pakaian ora kelar aku dhisik nak sholat nabi yo macake ngene iki
Ya pokoknya sholat ger nutupi aurat itu sah. Nah kaya kowe kabeh sesuk dianggap syarat saya sholat itu kudu cobaan serba. Dan tak jarak dari Jabir. Semua amuk Jabir. Saiki kaya bungkus mayit, ini cerita. Ki bungkus mayit kesunatane ning kene piro biasane? Kafan. Telu apa loro? Wis itu. Lanang. Telu. Ki bungkus kafan piro dari Jabir? Telu. Lah yo mergo mampu ora perkara wajib. Terus nangis Jabir. Dhisik Said Hamzah wong paling disayang Nabi. Bapakku Abdullah ya wong paling disayang Nabi. Perang Uhud mati. Iku tak bungkus mau ninggal kisak sitok kisak kemut. Angger tak tutupi sirahe kena sikile buka. Angger tak tutupi sikile sirahe. Akhirnya jare Nabi wis ghottu biha rasah. Sirahe tutup. Sikile dikai sayan minal idkhir. Dadi sirahe ditutup terus sikile ditutup nganggo napa? Suket. Ya mergo ora ono zaman niku. Terus apa doa kuwi kudu sempurna. Geblek namanya Ahmad ku geblek banget. Akhirnya nggih mul geblek lawe ya kok. Wow. Jadi kula mulang ini iki wis sopan kok mbek sampean ini sapa dhisik nak mulang ngamuk. Kula sik sopan nak mulang jenengan. Ulama kabeh dipikir. Lha iku Abdul bin Mas'ud Jabir itu sopane pompe tiyang. Iki wae sampai mau dihormati. Masyhur ngene mlaku-mlaku diderekno. Wis sapa? Kalau penderek jenengan, kan arati hajat mirip cung, mari aku ucup, kue ino. Karena kalau nu sering ngomong dewean gitu biasa. Karena kalau nu alhamdulillah badan Gus Jawa Timur, Gus Jawa Timur kalau serakuat, kalau serakuat. Gus Jawa Timur dan kalau yang menolak kuat, berderakuat ya, intinya modern. Tapi kalau gak rukun. Artinya saling toleransi. Kalau nak suan mereka ya patut sih gue penderek. Kalau nak suan aku ya penderek rati gue. Kompromi. Berarti sering desawan kula kok dhewean. Kok piyambak nggih, Gus. Padahal yo go bendera. Kalau nak sowan iki kita bendera ben padha-padha menghormati. Dadi riyen ulama riyen ikhlas-ikhlas ngantos napa-napa dipikir. Salaman dicucup ya dipikir. Kok wedi sing nyucup ino, sing dicucup. Tapi jika Anda selamat dari itu semua ya enggak apa-apa. Nggih kalau selamat misalnya kalau Ruben saat ini apik dicucup ya ora apa-apa. Piye-piye mesti dicucup kok ora oleh cacet. Ape mulya sedhela kok ora oleh. Iku halal wae. Bangsa wong debutan ku halal mawon nggih. Piye-piye mulya arang-arang wae kok ora oleh. Dadi wis halal wae sing ngoten-ngoten halal. Dieling-eling terus iki pentinge ngaji. Terus kowe ra usah ndarani salam assalamualaikum iso digenti selamat pagi ra usah ndarani. Tapi dia ra usah ndarani fardu. Iya dalam kondisi tertentu Sayyidina Ali pas nilihi Rasulullah ketika keluar sahabat ketemu nama ndak salam tapi langsung takok kaifa asbaha Rasulullah. Sayyidina Ali asbaha wa bihamdillah khairan asbaha alhamdulillah bi khair. Ya alhamdulillah. Ora kok. Kaifa bi Rasulillah. Ayo salam assalamualaikum. Sayyidina dijawab waalaikumsalam. Apa ya? Waduh ya kacau. Situ ana perang, situ perang. Kok ngaden. Kan gure mau Musa salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturi pirsa bilih gure jenengan wonten musuh. Kan gak usah mlayu sih. Waalaikumsalam. Wis mati kok. Jadi kami ini mulai dari Imam Syafi'i kadakan, ya sekaya ngono ulama dhisik. Dadi nek ana salat jenazah ya ora kabeh semangat. Kalau misalnya salat jenazah wajib teko, dokter teko, polisi teko, kabeh teko rumah sakit macet. Perkarane kabeh teko salat jenazah ya repot wis nangani ning emergency ya ora usah teko, sing godoro-godoro ora usah teko. Lah sing nganggur-nganggur ya. Berarti sing teko bukti. Ya ora usah terus ngono. Tangane kok gawe mabuk. Gawe mabuk malah kacau. Ya ora usah diterusno. Ya dadi intine natijae riyen tiyang ora percaya pangeran bohong. Mane pangeran nanti ngendikan wala insal tahum man khalaqas samawati wal ardh la yaqulun nah. Wong kafir wae munamuni ra ono pangeran tapi nek ditakoki man khalaqas samawati wal ardh siapa yang menciptakan langit bumi tetap layak kulun. Mulane kisah almarhum nate cerita, aku ora percaya ana komunis ora percaya. Wong ora percaya pangeran iku ibadane tok. Sok ati dia manusa ora percaya nek ana sing enggak. Kemudian beliau yaitu menyitir ayat tadi wala ini sa'al tahum man khalaqas samawati wal ardh mesti la yaqulun
Kalau mereka kamu tanya siapa menciptakan langit bumi, pasti mereka bilang Allah. Misalnya muni Allah rafa saya muni Tuhan, pokoknya tetap muni ya Allah Tuhan. Artinya gak mungkin nurani manusia mengatakan bahwa alam ini sama sekali tanpa nopo. Bisa buat arani opo kono lah, cek kausa prima, cek musabibil asbab, cek faktor X, mbolah oleh darani opo, pokoknya tetap wujud dia yang menciptakan itu apa? Wujud. Bukan kalau terus nanya. Wakana fil Madinati, wakana lan ono iku fil Madinati ing dalam kota Madinati, Samud tegese kota Samud. Apa sing ono tis'atu rohdin, ono sangang kelompok. Rijal yang tegese wong lanang songo, yufsidu nakang padha rusak. Sopo tis'atu rohdin fil ardi dalam bumi. Oleh rusak bil ma'asi lan pira-pira maksiat. Minha itu setengah sange al ma'asi korduhum te oleh ngutangi wong akeh adana nira pira-pira dinar. Wal darohi malan pira-pira dirham. Mesti kordu sing kulo kordin jaro napa? Naf'an fawar riba. Wala yuslihuna lan ora memperbaiki orang lakoni islarang nglakoni perbaikan sapa kabeh bitaati lan taat. Kalau padha ngucap sapa tis'atu rohdin nak dikandani eko la ba'du libatin. Tegese ngucap sapa ba'du sebagiane kabeh libatin maris sebagian sing yo tako samu billah. Padahal wong nakal. Tako samu sumpah sira kabeh ikhlifu tegese sumpah sira kabeh billah iklan atas nama Allah. Padahal gendol. Gendol lah nak gawe komitmen niku sumpah ya atas nama Allah. Ya wong gendol ora sumpah gawe komitmen atas nama pejabat itu yang bukti anti korupsi sumpah yang nganggo Quran, rumah sama nganggo apa? Nganggo ben wong percaya. Enggak kondang tapi. Ya kondang sumpah. Terusane ya mbah. Tako samu billah lan ubayitan naku. Yaktine bakal dalu-dalu kita hu ing ikilah saleh, hu ing nabi saleh. Binuni lan ubayi wat kailanta. Wadom minta lantu meta asanian Abu Wajab non ngangkut lalu bayitan nahu nak wajab tak latu bay itu nak jadi tak double jumas dan walaulan ahline hadal korya ahlau ahlaman amana bihi bisoleh enak turun tegese mata ini kita ing soleh lan para pengikutnya lelan dalam tubuh semalan aku lan mengkonuli ngucap kita binuni lanun wata ilanta ya nak anggota berarti summa la taqulunna napa summa la taqulunna kowe nak sekali tak lame dhamma nggih sekali tak lame napa dhamma tapi nak nun nggih lame napa fathah la naqulanna tapi nak tak la taqulunna niku masalah sapa binuni lan nun wa ta ilanta sekali diwaca tak wa dhamila milan dhumailam asaniyati sing kedua liwalihi maring waline man amana wali dami tegese wali dami man amana masyahidna ora nyekseni kita hadurna tegese ora ngandiri kita mahlika ahlihi kerusakan sebab matine keluargane man amana bidomil mim lan dumail muhlaka ahli wa fathiha lan fathaim mahlika ahli kados kira kita masyahidna mahlika ahli sebagian kira apa muhlaka ahli ai ihlakahum tegese rusake kaum Nabi saleh ahlakahum tegese rusake kaum saleh fala nadri moko ora ngerti kita man ing sapa kota lakang mateni sapa man umeng kabeh wa innalan satune kita lasodiku wong sing bener kabeh dadi dhisik ku wong wis pinter wong nakal-nakal wis pinter angger mateni gawe rekayasa ben kesane tidak sebagai pembunuh angger mateni nggih rekayasa ben kesane gak sebagai napa pembunuh sekunane kuno kowe bungsu bodoni rekayasa iku wis kuno wong zaman Nabi sinten Yusuf niku ora wis wong kuno. Niku dulur-dulure Nabi Yusuf mateni Yusuf iku wis pinter rekayasa. Ibu-ibu dolanan sekarang mulai napa baca ala komisi bidamin napa. Berarti dadi jubah Nabi Yusuf utawa pakaiane dikai gamis sakhlah, dikai napa wedhus napa jenenge? Gamis napa? Wedhus. Ibu-ibu nangis wajah wa barum isyai ibu nangis, jadi drama ngakali wis kuno. Bareng ibu nangis, ana apa dari Nabi Yakub? Masya Allah Yusuf mun kula jaga, tapi pun kula klina fakala gudil. Lah niki buktine. Yo pinter ngakali. Tapi Nabi Yakub untungnya lebih pinter. Dari Nabi Yakub, cek sopane oleh serigala. Sopan sepuluh tiba. Ape ngan anak kok klambine dicoplok sik. Perkara niku lali nyuwek-nyuwek. Dadi klambine kutok. Wong nak bodoh nih makanya istilah gak ada kejahatan yang sempurna.
Jadi Nabi Yakub barang roh klambine utuh. Cek pinter serigala iku cek sopan. Apa mangan anak kowe klambine kon nyoplok. Terus Yahuda CS getur. Waduh, ora disuwek-suwek sik mungkin. Lah wong saleh dhisik yo pinter-pinter. Jadi ini langsung cerdas kok iso maksudnya. Ya mesti nak depan serigala ya ono sing suwek. Mosok serigala iya nyoplok sopan maksudnya. Akhirnya ya mau konangan apa? Tapi ada rekayasa yang hampir gak konangan dalam sejarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ku mulane ketika ulama, masyhur ulama. Wong anut Nabi ku ya wajib, tapi dalam hal yang tidak khususia. Kalau khususia itu dua Rasulullah, masyhur kabeh ulama ngendikan dua Rasulullah. Ada beberapa hal yang kita tidak mungkin ikut Nabi karena spesial, Nabi itu spesial. Ubairik niku tiyang munafik Yahudi munafik. Niku kepengen mempermalukan Rasulullah di depan umum. Tak ulang lagi, ingin mempermalukan Rasulullah di depan. Walhasil dia niku nyolong tepung, cari tepung wae rupeng dicolong. Dicolong dan dia sesuai skenario disaksikan Bani Ubairik keluarga besar Ubairik. Lah tepung ini kan terus digoleki sing wis dibocori pancen dilubangi terus. Netes-netes walhasil berakhir dengan Mustafa. Nah secara laos, secara korina pencurinya itu Mustafa. Terus isunya ketakut Nabi ya corosan ini kan investigasi ternyata tepung tadi berakhir dengan Mustafa, yo tepungnya yo ono Mustafa. Hampir saja Nabi itu memutuskan sing nyolong. Tapi akhirnya malaikat Jibril rawuh menerangkan skenario mereka bahwa itu mau tipu daya mereka. Terus ono ayat turun inna anzalna ilaikal kitaba litahkuma bainan nasi bima arakawo. Itu hanya Nabi. Kamu tak beri kitab litahkuma bainan nas bima klan perkara aro kang meruhno ka ing sira sapa Allah bima arakawo. Kita tidak mungkin mukasyafah kayak Nabi. Kita pakai hukum nahnu nahkumu bidzahir wa huwa yatawallas sarair. Kita memberi hukum yang dohir saja. Soal urusan benar apa salah urusannya Allah. Tapi Nabi bisa. Kalau Nabi bisa, mergo ditahkuma bainan nasi bima arakawo. Kamu bisa bikin keputusan sesuai yang dingertikan Allah kepada kamu. Sesuai yang dingertikan Allah kepada kamu. Mana kata yang masuk Islam, maksudnya yang kafir-kafir kok ada sih masuk Islam. Masyhur. Kados ceritane sinten niku tenggene Bukhari, tenggene beberapa hadis sahih. Ada orang anaknya ditawan di perang Badar. Sendiri sumpah-sumpah Umar. Siapa yang bisa bunuh Muhammad tak kasih unta sekian. Walhasil dia menyewa orang supaya bunuh Nabi. Bareng gelalah tenggene Madinah pas badhe bunuh Nabi konangan Umar ditangkap ke Umar. Bareng ditangkap soal Nabi dia mau cerita apa masuk Islam. Nabi itu enggak ada yang tahu. Perjanjian itu hanya dua orang yang tahu. Nabi jawab, kamu kesini mau apa? Mau Islam ini. Bukankah kamu melakukan kesepakatan jahat sama saya? Perjanjiannya kamu diupahi sekian-sekian unta untuk bunuh saya. Akhirnya muni asyhadu anna ka rasulullah. Aku nyekseni tenan mataku iku rasul. Perjanjian tadi gak ada yang tahu kecuali saya dan dia. Kok kamu tahu jadi Rasulullah tenan? Itu hanya Nabi yang berkali tahkuma bainan nasi bima. Said Abbas ya bodoh, di antara masuk Islam ya. Said Abbas ini badai perang Badar, ini pesan-pesan dunia yang hanya tahu itu istrinya. Buat dunia kuntelah itu sampai ono wong roh, barang ketahuan kon nebus. Said Abbas bilang tidak mampu ini. Nabi terus ngendikan, kowe ora mampu piye? Masem sing mbok simpen ning kene-kene mbek bojomu piye? Nangis. Jan kowe Rasulullah tenan. Lha iku mau Nabi tok sing iso litahkuma bainan nasi bima arakawo. Jadi inna anzalna ilaikal kitab. Kowe tak turune kitab litahkuma supaya dia keputusan sira. Bainan nasi antara manusa bima kan perkara aro kang merohno kang sira sapa Allah. Kita ndak bisa, kita kan ndak mukasyafah. Wis ora mukasyafah geblek emosinan kan gak mungkin. Ya saya kira-kira keputusan dari Sayyidina Umar pas jadi khalifah, dia ini pidato. Saya adalah Umar. Siapa yang kelihatan baik maka saya katakan baik. Siapa yang kelihatan buruk maka buruk. Karena saya tidak dapat wahyu. Ngomong terang-terangan deh. Nabi boten sering bantah-bantah yang menang Nabi lah zaman Nabi. Ono wong perangnya tenanan. Sahabat muji. Wah hari ini kita perang ringan karena ada orang yang perangnya serius. Jadi Nabi huwa min ahlin nar, tapi dia ahli neraka.
Sampai kita sahabat tuh gak percaya, kenapa orang sebaik dia dihukumi Nabi min ahlin sampai 3 kali. Tiap sahabat muji, Nabi komentar gua. Akhirnya orang sahabat sing rapati percaya. Tenang nih, ginceng tenang. Karena dia perang, karena terlalu berani, asobat ujiro hatun kasiroh, dia banyak luka. Akhirnya fana soba juga basaifihi ala sotri wahamalah. Jadi dia barang gak kuat nompo lukani, delik, nompo mata pedangnya ditakok dadani, terus dadani ditekan, intinya akhirnya mati nompo. Saya bolak-balik akhirnya sahabat tadi asyhadu annahu rasulullah. Panjen Rasulullah tenan yo kok roh maksudnya. Tapi Nabi ngendikane ning omah. Tengdalam maksudnya mboten tenan. Ya mau sahabat cerita wong ngene-ngene jadi Nabi komentari gua min alim Nabi. Masyhur perang Yarmuk juga gitu kan. Panglimane Usama bin Zaid mati. Bareng mati panglima digenti Ja'far bin Abi Thalib mati. Terus digenti Abdullah bin Rawahah mati. Ketika Ja'far bin Abi Thalib kabundut niku tangannya diketok mbek wong kafir mergo beto bendera Islam sudah diketok, tangan kiri ini nyekeli gendera diketok nah mbek wong kafir sampai nyekel gendera dicopot dipateni. Abdullah bin Rawahah bariku dipimpin Khalid bin Walid tanpa benuman sangka Nabi. Mulane mimpin ilegal yo oleh asal konsensus. Perkarane Khalid juga ditunjuk jadi qaid tapi mimpin, perkarane dipimpin sing resmi kok kalah terus. Dipimpin dia menang. Itu Nabi di Madinah pidato. Akhadar royah Usama bin Zaid fausiba, summa akhadha Ja'far bin Abi Thalib fausiba, summa akhadha Abdullah bin Rawahah fausiba. Wa akhadha Khalid min ghairi imrah fa fataha Allah bi yadihi. Nang Madinah perangnya teng Yarmuk, ora ketok blas. Oh Nabi iso mau perang dipimpin iki terus mati syahid. Bariku dipimpin iki mati syahid. Bariku kang sedelo wonten tiyang Melayu memberi berita Mbak Nabi persis seperti yang dikatakan Kanjeng Nabi. Itu jenis litahuma benan nasi bima arwah. Nah kita orang iso wis dikabari kadang salah nggih kesimpulan. Wis dikabari terang detail. Jebule salah gaya apa? Kesimpulan. Wis repot terus kita wis repot. Mbah tumriku wonten kemampung, Mbah. Yang semangan asu mangan wah berarti fase kabeh. Ya kan salah kesimpulan. Jebule orang tahu ono sing dakwah ya mestine kesimpulan. Lah ono kiye ini, mesti pertanyaane pertama lah ono kiye ini nganti mangan asu. Ora roh hukume kok piye. Nggih mboten enten. Kan kayak iso fase ora roh. Tapi dia langsung nih, wah fase kabeh. Lah bang, ora muka sapa omong. Jadi Nabi itu khusus. Makanya ora iso ditiru ya dalam hal tertentu. Mulane nggih muni anut sunah Rasul yo delok-delok Nabi uga ada khususiyah. Ya termasuk khususiyah Nabi disebut Quran apa litahkuma bainan nasi bima aroha. Apa boten sebuti misalnya Islame Umar. Islam nebet yang 6, nebet yang 8. Nabi itu tahu kalau masa depannya Islam di Umar. Sekarang futuhat terbanyak itu siapa? Ketika khalifah siapa ada futuhat terbanyak? Umar. Itu dikatakan Nabi jauh sebelum Umar masuk Islam. Umar ketika mereman di pasar Uqad, Nabi roh Umar, Allahumma izzal Islam ya Allah. Ya Allah semoga Islam jadi jaya dengan Umar cek kafir. Tapi Nabi muka safane Allah mahfud ngerti nak cah iki soben Islam terus dadi wong bener. Zaman itu Nabi Umar cek kafir orang ketok dari khalifah. Nabi ketika Allahumma izzal Islam Umar tenang, Umar masuk Islam. Stok dire Umar sing bawa jayane. Kowe iso muni ngono. Wong sing mbok iki lho kiai apik sebelum bulet. Sembonya elek jebule apik jebule ora ora. Mangan rasa komentar. Sing bener misalnya takok Mustofa piye Gus wong. Paling bener ya soal apa wong. Soleh ta ora wong pokoke wong ya soleh ta ora ya. Cara Sayyidina Umar, kita ya apa? Cara Sayyidina Umar apa? Nah, ya, terus Umar pidato. Sekarang penggantinya Rasulullah itu saya. Dan cerita-cerita itu tidak akan ada lagi. Angger sing kita apik tak hukumi. Angger kita elek ya. Mergo wis ra ono litahuma bainan nasi bima araqallahu. Jadi bima araqallahu. Jadi bima kelan perkara aro kang mengertikan ka ing sira Muhammad sallallahu. Jadi Nabi ku pirsa mulai zaman Nabi nganti ila yaumin kiamat.
Kowe iso mulane akeh hadis sebenarnya akhir zaman ngene-ngene wayak surul harut. Lho nggih, andai kan sampean hafal hadis kayak saya itu enggak akan kaget melihat Syria. Itu jelas di hadis. Sebenarnya akhir zaman yaksus zina wayak surul harut. Sahabat takut harut itu apa? Nabi al-qatlu pembunuhan. Terus ketika Nabi ditanya, itu di mana? Fasara ila Syam. Nabi itu menunjuk Syam, Syria. Kabeh ahli hadis sepakat itu dikatakan Nabi Imam Bukhari tahun 200 Hijriah. Sekarang tahun 1437. Nabi ngendikan rawine Imam Bukhari rawine tahun 200 Hijriah. Gak kondang tapi. Imam Bukhari yang meriwayatkan itu jelas fasara ila Syam. Saiki kayak apa tragedi teng Syria. Konstantinopel itu manggone teng Turki. Nabi zaman Sugeng yang ngendikan lataf tahunnal Konstantiniyah. Kowe sok mben iso naklukno Konstantinopel. Jare wong munafik mat mangan ae wong santrimu mangan ora kelar kok ape naklukno apa Konstantinopel. Tapi Nabi ngendikane yang gloyor. Sok tenang. 800 setelah Nabi wafat. Walhasil ana zuriyae Sayyidina Utsman yaiku jenenge Fatih. Iso naklukno Konstantinopel. Mulane masjid pertama ing Turki jenenge masjid apa? Al-Fatih. Mergo sing buka pangeran sinten? Ayo jajan. Nabi nek kowe ora iso. Kowe ndak prediksi dipimpin iki makmur. Bulet to. Cuk dipimpin wong rakyat negara makmur tambah larang iki lho. Tambah bulet prediksimu ae. Kok barang kowe ngono, oh ternyata ora iso mimpin lho. Jebule larang kabeh, jebule kok murah, keliru meneh. Iya nak pengamat wis kadung dibayari lah nek kowe. Sebayari sapa nek ngamati barang. Lah kan takok itu yang Gus Presiden saiki ben dhisik nanti. Aku pemimpinku sitok permanen sapa Gus Allah. Dia ayo takok idunya. Karena bisa. Mulane tenggene masjid biru tenggene Konstantinopel ana pengmimbare ditulis Lataf Tahunna Konstantinia. Ditulis hadis riwayat Bukhari. Padahal terjadinya itu 800 tahun dari Imam Bukhari yang riwayatnya tenang aja. Hadis sahih diriwayatno bloyor tenang aja. Orang penting orang bukti ini. Pasti gue cek kafir kabeh Spanyol, Turki itu kafir kabeh. Ya, tapi wong rawi ini hadis sahih ya Nabi ternyata terjadi. Nah, sing lucu malah Sayyidina Umar. Jadi Nabi seneng guyon. Pas di Khandaq ya. Khandaq nih. Sahabat do kelaparan, mergi ngeduk parit. Barang kelaparan, gue saking kelaparane mergo ora keramat. Nutuk waktu niku ora iso. Kadang ora iso sahabat yo lucu. Karwan Nabi wong priyayi ya Rasulullah waktu ora kena ditutuk. Niku cara jenengan sebuti Nabi fa khadal mi'wal min ahadis sahabat. Nabi tidak pakai palunya, dia dong palu gorene. Nabi ditutuk. Barang ditutuk fa asyraqat lahu bahwa Kaisar. Jadi Khosrow Kaisar. Itu sahabat terus. Napa bias sinar sampai nutuke Nabi nganti tok Khosrow Abyad ngene uteng Yordan. Dari Nabi dia guyon, sebenarnya kekuasaan umatku nganti dok kono itu Jordan, terkenal kono gedung putih ini teng Philadelphia ini, pokoknya kono gedung putih ini. Ya Nabi ketika ini gelar tak, diduduk mana terus nyebut, sebenarnya nganti dok kono, dok Palestina. Dari orang munafik sing wis melok Nabi tapi ora iman. Ya, mangane kang ilang ngamune kok naklono Romawi jadi. Nah, itu orang parah. Nabi malah terakhir malah ketika ini guyon, wis wong kelaparan sik guyon. Suraka. Napa ya Ratu? Suraka percaya elek ndik ya. Ndik kan Suraka. Jadi Suraka ya cung ya kowe sok ben nganggo tijani kaisar ya. Sok ben ki nganggo kuluke kaisar sing ning Indonesia. Nggih ya Rasulullah ora percaya lah sudah nggih. Walhasil Nabi wafat dipimpin Abu Bakar, dipimpin Umar. Palestina yang dalam cengkeraman napa Romawi ditalono sinten? Sayyidina Umar. Kaisar niku keplayu. Barang keplayu niku kuluke iku cegek. Terus Umar eling niku kan mutawatir hadis semua sahabat tahu. Mbak Suraka yang disuruh Nabi make itu saya. Ya tinggal Mbak Suraka. Wong elek ndek ngaku waku tau diguyu mbek Umar, mbek Abu Bakar di Umar Abu Bakar kabudut. Diguyu sahabat-sahabat. Terus sampai Umar bareng nganggo dijaluk, ya Suraka ikhlaq coplok iku mono ghanimah kudu dibagi wong Islam kan puluk sangka emas sangka intan. Ya Amirul Mukminin, kata Rasulullah yang make ini saya. Terus dari Umar, inna maqala laka lital bisaha walam yakul litamlikaha.
Nabi mau ngendikan kowe kon nganggo ora kon duweni. Akhirnya dicoplok, nggih. Sementing wis kasil. Nabi lek ngendikan lucu, soben kowe sing nganggo Umar sik eling. Nabi mau ngendikan lital bisa walam yakul litamlika. Nabi ku mau ngendikan kowe ku nganggo ora sing duwe. Nek sing duwe tetep betul jajal bayang. Nabi Sugeng ngendikan persis kejadian lho delalah kok Suraka ora mati. Misale saiki Suraka mati sedurunge nganggo iku rak Nabi ketok gor. Nabi ngendikan darah Suraka urip menangi futuhat teng Syam. Ayo sapa sing iso niru ngono gua Rasul. Mulane wong alim kok imane padha mek wong ora alim yo geblek-gebleke wong alim. Wong alim imane mek Nabi tetep dobel mergo ngerti sekian bukti kebenarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wong alim ora wali yo aneh. Wong alim ora wali ku aneh. Mestine wong alim tetep para pengen. Tapi yo mau ora kudu rapati seneng dhuwit sak kadare. Wong alim seneng dhuwit ku aneh. Ora seneng kelainan wis biasa wae. Biasa. Wis biasa. Ora seneng kelainan terus ora seneng dhuwit ora diutak loro tenan wong. Dadi iku Kanjeng Nabi. Mulane wong tambah yakin nak hadis Bukhari wa as-sahih kutub ba'da kitabillah. Gua ngerti disebut ning Bukhari ning Muslim tambah suwi tambah kitab bener. Riyen ulama itu roh mungkin jenis Konstantinopel itu kan Turki dikuasai wong kafir beratus-ratus tahun. Itu delalah. Suatu saat dikuasai itu yang apa? Itu sampean delok teng masjid Turki teng ngene niku mimbare ana hadis Bukhari la taftahunal Konstantinia. Lha iku nabi ditahkumah bainan nasi bima araqallah wala taqul lil khainina musliman. Nabi masyhur hadis Mi'raj, aku diundang mbek pangeran terus dipertontonkan sekian terus tanya Jibril itu siapa? Itu umatku yang makan riba, itu siapa? Ini umatku. Terus Nabi tahu semua. Nanti kan kudu yakin ngaji ini Nabi ya berso, kudu yakin yakin. Karena semua itu uridot aliyah umat. Semua pernah dipertontonkan sama saya, semua perilaku umat saya. Ketika Nabi khatal kodat sehingga kotoran kecil di masjid yang diambil seorang lelaki dari umatku itu pun dipertontonkan saya. Jadi kemana? Ganjaran cilik yang dilakoni umatnya Nabi berso, dosa yang dilakoni umatnya gitu. Ya tapi ya gua Rasulullah sing saged ngoten namung Kanjeng. Anak ulama, sahabat mungkin sebagian ya kadang-kadang keramat, tapi umat-umatan ya kadang keramat agak-agak ora. Tapi ya kudu tahu sithik-sithik untuk barokah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados Umar masyhur. Pas perang Irak itu kan pasukannya kalah. Gara-gara ada pasukan tambahan dari musuh dari enggak tahu sehingga perang itu kalah. Teng Irak yang terkenal. Umar pidato teng Madinah, penerbangan 2 jam dari Irak atau 3 jam. Penerbangan terusane. Berapa jauhnya? Umar tengah-tengah khutbah muni, "Ya Sariyah Al-Jabal. Hei pasukanku, kamu harus berlindung gunung. Di situ ada musuh." Itu semua yang perang di Irak itu dengar suara Umar. Ya akhirnya berlindung. Kita ini hampir kalah andai kan tidak mendengar Umar. Akhirnya musuhnya kecewa, mergo penyerang mendadak jebule pasukan Umar iso berlindung. Sok sing ngrungokno khutbah dianggap Umar piye karepe khutbah ora urut. Misale bar wakat sapa ujug-ujug ya Sariyah Al-Jabal, ya Sariyah Al-Jabal. Ya, tapi setelah pasukan itu datang mereka cerita semua kita itu dengar suara ulama, sahabat terus bagian ya entoklah keramat sidik-sidik tapi yo sidik wae aja akeh-akeh. Ini masyhur Sayyidina Ali ya sama semuanya mesti itu kan masyhur itu keramatnya Siti Nomor. Soalnya gaya Umar paling banyak mengkeramat beliau. Nanti kandani ada kebakaran ya Umar gini-gini. Ini udah ini orang-orang serbannya 3-0 sing pondok. Bilang ke api itu ini serban Umar. Nara mati berarti gak sopan jadi begini. Ini ketika ndak yanar ini serbannya Umar ya mati. Jadi Umar kayak orang jadab tentu. Amr bin As itu pertama orang yang masuk Mesir, dia jadi gubernur Mesir. Tapi Amr bin As itu rapati keramat. Padahal sahabatnya Kanjeng Nabi, tapi rapati masjid tertua di Mesir aja nih masjid apa? Amr bin As. Karena pertama yang jadi gubernur di Mesir itu dia ke sana dan ada tradisi Nil itu kalau akhir tahun itu agak dikai kurban perawan gadis
Temrik. Amr bin As kan ngilangi ora wani. Dijajal yo tambah satu wis ora usah tapi tetep sah. Wis ora usah tetep sah, akhirnya diprotes. Ini kalau orang Mesir kelaparan Anda tanggung jawab. Ndek ning ngidoni ora iso. Repote ora keramat. Akhirnya nyurati Sayyidina Umar bahwa di Mesir ada tradisi dulu Nil begini-begini dan masyarakatnya mempercayai kalau tidak ada sesajen seperti ini. Umar mau kirim surat dok. Suratnya Bismillahirrahmanirrahim min Abdillah Umar ilan Nil. Suratnya itu jika kamu mengalir karena perintah Allah maka mengalir sekarang. Tapi karena setan tidak usah ngalir selawase. Itu surat dicemplung noneng kali ini langsung ngalir. Rasa wong ini surat TikTok. Ini Umar masyhur rahmatullah. Tapi Sayyidina Umar enggak tahu mangan subhat. Nah ibadahnya biasa tapi ora tahu mangan apa. Jadi bengi ngoten niku kena kantor dipateni lampu. Suatu saat Ibnu Umar ngurupno, apa ada rakyat di situ sehingga lampunya nyala atau rakyat konsultasi sama kamu? Tidak. Nak mati ini sumpek ya Umar. Pateni, wae rakyat nak ora ono gunane kanggo rakyat harus kamu matikan. Pateni. Jubah itu suwek itu rolas dijahit, gak tahu ganti baju deh. Sampai orang selusul-usul ya Umar, Anda ini Amirul Mukminin buat ganti baju ini. Enggak, mari hisab. Iya gitu. Itu pasukan Romawi yang dikalahkan dia yang menguasai Palestina itu pernah intelijennya ke Madinah. Open Roh Umar itu siapa kok bisa menaklukkan kerajaan apa? Rono itu pas turu ngisar wit sampai ngir-ngir ngelor. Masanya di istana besar dikawal. Ono takok mana yang namanya Umar takok sahabat. Sing turu ngisar wit. Lego akhirnya intelijennya lucu. Intelijennya itu orang terpelajar oleh komentar ini. Sodakta fanim ta aminan. Kowe ku nak mimpin jujur akhirnya iso turu tenang itu tak komentar. Jadi turu terbuka. Ya ora terus wedi diculik musuh dipateni ya ora tenang. Itu pemimpin malah pantes kram. Saiki wis mimpin wis subhat ya oke, haram ya oke. Bariku ada ndonga istighosah, ramadi ya tak jamin. Tapi ya apa istighosah, tapi ramadi ini tetap. Tapi tetap ramadi. Soalnya syaratnya keramat itu nomor 1 gak mangan. Ya, kira-kira kuat gak? Soalnya kayak kekasih pangeran, kok disetelin no pangeran. Fungsi orang ya, kecuali kekasih mbok mangan subhato lalah disteril pangeran. Ya wow kados Nabi Musa itu dipakani donyane Firaun tapi dekne kekasih pangeran tetap steril. Pangeran ra iso disalahno. Misale Firaun gugat, "Ya Allah, nuntut keadilan, Musa mangan harta saya." Pangeran ada jawab, "Hartaku." Misalnya Abu Lahab protes, "Muhammad kekasih jenengan mangan donyaku," dari pangeran. Donyaku. Tetap bebas hisab, tetap kabeh wae pangeran. Lan kula didhawuhi bapak, kowe nek dadi ulama iku wali-wali ku penak ra halal-halalan kok dadi halal wae wis kadung wali. Kadung wali. Wali-wali ak ngawur-ngawur mulai riyen. Tapi wis kadung kekasih pangeran wis bener ae. Diseneng ya angel disenengi wis. Mulane jare Imam Ghazali, Nabi Adam ya salah. Diusir mergo salah mangan wit khuldi. Iblis ya salah ya diusir. Tapi enak iblis nasib elek ora kekasih. Wong Nabi Adam diusir kok ambek diwarai donga carane tobat. Ya mergo kekasih ya mulane jare Ghazali penting urip dadi kekasih pangeran sik. Soal salah ku gampang. Lha wong diusir kok diwaringi carane tobat. Ya wis akhirnya diusir ya tenang gak mek maca ijazah ya. Akhirnya suwe-suwe summa jatabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Malah akhirnya diangkat jadi kekasih. Sangka nabi biasa diangkat jadi nabi spesial. Engko fatalaqa Adamu mir rabbih. Jadi fatalaqa Adam mir rabbih kalimatin fataba alaihi. Jadi diusir tapi dikai donga. Iki lho dan maca. Ya man arek mojok-mojok maca. Nek fatalaqa Adamu mir rabbih kalimat. Jadi Nabi Adam diusir tapi bawa kalimat tuh. Kan kula nak ndonga mbek pangeran. Anak kula wingi pas umrah nggih ngoten. Pokoke anggere donga Nabi Azam minta supaya jadi kekasih Allah. Aku ya malah amin. Terus tak mikir wis ndake wis. Salah ra Allah. Seneng iki tetep beres. Salah ra Allah.
Ojo donga ora salah, abot Mus. Momene donga dadi wong bener tak abot wong bener. Pokoke nek dadi kekasih salah lah. Akhirnya gak masalah. Ya padha-padha salah Nabi Adam salah, tapi salahnya kekasih malah diwarai carane. Nabi Musa salahnya piro wae. Mangan donyane Firaun. Nabi kok kaya preman jotosan jotos nganti mati. Nabi Musa nabi sing tau jotos wong nganti tapi kekasih pangeran sepuro. Qala rabbi firli langsung faghfaralah langsung. Wah, lagi ni rabbi firli nek orane faghfaralah. Rabbi ini itu lampu nafsi faghfirli langsung faghfaralah. Innahu huwal ghafurur. Jajal kowe sing donga. Agak bayar dia 3 miliar. Nabi Musa beneran. Mereka usah iri kekasih pangeran. Kono wong parek. Batas wau Nabi Muhammad pas perang Badar sing kula critakno. Kadung Nabi wis rumusnya gak masuk akal tetep menang ae. Rumusnya itu cara duniawi gak masuk akal, tapi wong Nabi. Jibril terlibat, kabeh terlibat, wong kekasih apa? Kekasih apa? Ya mengenai urutan pertama itu kepengin jadi kekasih pangeran. Nah, ibu kaboten ya di sepuro pengiran. Supaya itu mau nopo, supaya dosa ada nopo. Terus bariku Allah ngendikan ora ono anak putumu sing donga kaya kowe kecuali tak sepuro. Ini donga nopo? Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalian ditambahi teng riwayat hadis Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu gambi faghfirli dzunubi sebagian wa ta'lamu ma fi nafsi faghfirli dzunubi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta alayya waridho bima qadaita alayya. Jadi Nabi Adam ditakdir mangat wit khuldi itu dalam skenario Tuhan. Umpama Nabi Adam gak keliru orang ning bumi. Nah ning bumi ora ana nabi. Mergo nabi syaraté ning mane Nabi Adam tentu piye salah kuwi dalam skenario Tuhan. Tapi sing ngomong Nabi Adam gak keliru. Nah sing ngomong wong kafir keliru ora kekasih kok ngomong. Dia keliru wae kadung keliru. Kowe jodaran pangeran gak adil. Wong nek ora kekasih ora usah melok-melok tugale ngene. Aku seneng Zaid biasa ning omahku. Terus orang liya melok-melok biasa. Lho ora ono hubungane kok melok-melok. Yo tetep keliru, ora hubungane kok. Mulane iki cerita Nabi Adam niku nate kepanggih Nabi Musa teng alam roh. Pertama Nabi Musa ketemu Nabi Adam protes karena Nabi Musa penggaweane protes. Nabi ne bani napa? Ya Adam, jenengan to sing jenenge Adam iya. Antal ladzi akhrastan nas minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara jenengan manusa ora urip ning swarga. Muga jenengan gak salah, anak putu ning swarga ora bakal di kasus BPKB. Wis jelas kowe. Kan gak ngarah kelaparan. Umpama Nabi Adam gak salah Mustafa lahir ning ndi? Swarga. Elek ta ora rugen. Gak ngarah ono cah kriting cah pesek mesti ganteng. Wong lahir teng pundi? Saiki dadi elek, dadi masalah, dadi ra di dhuwit gara-gara salah sapa? Nabi Adam kan akhirnya ning bumi mangane mergawe nek ora entuk gawe akhire utang kan ruwet. Terjadi Nabi Adam ini. Ya harus Nabi Adam anta Musa kalimullah. Kowe iku Musa kalimullah. Kowe tau sinau Taurat. Nggih nate sinau Taurat. Ning kono diterangno piye? Aku itu ditulis salah sedurunge salah apa sakwise salah. Ditulis salah sedurunge digawe 40 tahun. Jadi ditulis ning Taurat itu. Adam kekasihku, tahu salah mangan wit kuldi. Skenario nek mangan tak usir. Wis ditulis kabeh. Lha iku dhisik salahku tak dhisik tulisane. Ya kepen tau kepen salah ben sesuai rencana Tuhan jadi. Akhirnya Fahad Adam Musa. Akhirnya Nabi Adam memenangkan perdebatan ngalahno Nabi Musa. Jadi kabeh mesti ditulis inna kulla syai'in khalaqnahu dikutai. Sebagian ayat dengan wa kullu syai'in fa'aluhu fis zubur wa kullu saghiri wa kabirim mustatar. Jadi kabeh wis ditulis wa kullu saghiri wa kabirim mustatar. Setiap kejadian kecil maupun kejadian besar wis mustatar. Sudah napa? Mustatar sudah ditulis. Ewa semono kita sebagai wong syariat ra oleh gawe dalih nganggo kodok. Wis moro nak pangeran kabeh ku pirsa. Tapi ora usah
Aku goblok wis ditulis pangeran, aku nakal itu. Ya pancen ya ditulis pangeran. Ya cek sial ditulis nakal. Malah bogo apa? Hujjah. Pondok terus nang. Wa inna la sadiqun. Dadi wa makaru lan ngrekayasa sapa kaum Nabi Saleh fidzalika ing dalem mengkono kabeh makron lan ngrekasa tenan. Wa makarna makron. Lan balas rekayasa ingsun makron lan rekayasa tenan. Eja zainahum tekse malas ingsun kumeng kaum Nabi Saleh ditakjili ukubatihi kelawan nyepetno penyiksaan ning kaum Nabi Saleh. Wa hum khalite kaum Nabi Saleh kula syuruna orang ngerti sapa kaum Nabi Saleh. Kaum Nabi Saleh pokoke kawasan Madinah. Mulane dekat Madinah ana jenenge Qaryatus Saleh. Ana napa? Qaryatus napa? Saleh. Pangkur mongko angen-angen sira kefa kale kaya apa kaifa kana apa akibatu makri. Kefa kana kale kaya apa ana apa akibatu makri, apa akibat rekadayane kaum Saleh. Anna saat meningsun wa damarna menghancurkan ingsun kumeng kaum Saleh. Ahlakna tekse ngrusak ingsun kumeng kaum Saleh wa qaumahum ajmain lan kabeh. Oleh rusak bisoi hati Jibril kelawan bengokane malaikat Jibril. Malaikat Jibril sekali bengok itu runtuh kabeh. Aw biram il malaikat itu kelawan balange malaikat bi hijaratin kelawan tu yarona kang ningali sapa para malaikat ing hijara wala yarona lan ningali sapa kaum saleh ing para malaikat. Fadil kamu kote kabeh iku bitu momae kaum saleh akhwiyatan hari sepi khawiyatan iki sepi. Wanasbu tena sampai khawiyatan iku alal hal ing atase katerkep hal wal amilu ta amil fi ing dalem hal iku makna isyarati makna isyarat. Makna isyarat tilka itu karo maknane asyiru atau al-musyarilah. Bima dzalamu sebab zalime wong akeh bizulmihim sebab zalime wong akeh kufrin kafir wong akeh. Inna fi dzalika satan ing dalem kono kabeh ayatan ing dene dadi ayat. La ibrotan ing dene dadi teladan di kaum ya alamun kang ngerti kabeh kudratana. Jadi syaratnya iso itibar kowe kudu roh nek Allah wa ala kulli syai'in qadir. Li qaumi ya'lamuna kudratana ing kekuasaan ing wong nak yakin inna wa ala kulli syai'in qadir fa ta'iduna mongko nampa nasihat sapa ngakeh. Wanjena lan lamun ingsun alladzina wa ka amanu kang padha iman sapa alladzina fi sholih lan sholih wa hum ta alladzina amanu arba'atu alafin 4000. Wa kanu lan ana sapa kaum sholih ya takuna iku padha. Wa kanu lan ana sapa alladzina amanu iku ya takuna padha menghindari padha wedi menghindari sapa alladzina amanu menghindari asyirka itu sosial.